Woing pangalembono Pangklimbang 5 menit dina Setu Legi tanggal 11 Oktober tahun 2020 kapetik saka Injil Lukas bab 11 ayat 17 tekan ayat 28. Menawa tuhu ing pamrayogane pasaman suci apese ketuk minggu kapindho Oktober iki saben warga pasaman suci padha asung puji marang Ibu Kenya Maria kaping 100. Durung menawa saben dina rak matikel-tikel to cacah anggone asung puji marang panjenengane. Kok iso? Iso wae. Ing bulan Rosario iki saben lingkungan apese nganakake donga rosario seminggu sepisan. Ing donga rosario mau warga kang teka padha ndongaake donga sembah bekti kang ing kono kamot ukara sami sawi wanita Sang Dewi Pinuji piyambak. Bener apa bener? Oh iso, bener. Njur apa hubungane karo ira-iraan PLM dina iki? Ukara sami-sami wanita Sang Dewi Pinuji piyambak mujudake pangalembono marang Jeng Ibu Maria. Jur apa makna lan gunane? Apa ya pangalembono mring Ibu Maria sarta sembayang rosario iki nggawa owah-owahan jroning ayatan iman padinan? Santo Lukas sing waosan dina iki ngaturake paseksen bab anane sawijining wanita kang ngalembono Ibu Kenya Maria. Rahayu biyung ingkang garbini sarta nesepi panjenengan panguwuhe saka satengahing wong akeh. Sajake wanita mau banget kasengsem karo pribadi Gusti Yesus saengga nepakake karo awake si wanita ndudut panemu menawa ibu dalem Gusti Yesus temtu ya banget ing bungah kagungan putra kang ngedapi-dapi. Satemene si wanita kasengsem iki kepengin darbe anak kaya Gusti Yesus. Semana seneng tumindak becik, merbawani lan sak piturute. Pokoke ora ana cacate. Ibu bungae aku darbe anak kaya panjenengane. Mengkono kira-kira usi ing atine. Nanging kaya-kaya selak kahanan Gusti Yesus malah paring wangsulan. Luwih rahayu wong kang ngrungokake sabda dalem Gusti lan ngestokake. Wong kang cepet nalar mesti gelo banjur darbe pikiran ala marang Gusti Yesus. Muga si wanita pengagum Gusti Yesus ora mengkono. Nanging rikala karunut kanthi becik jroning panglimbang kang jeru kanthi pratilan mau satemene Gusti Yesus kersa ngendikake menawa apa kang kakandhakake si wanita iki bener. Ibu Maria luwih dhisik midhangetake lan nuhuni sabda dalem Gusti saengga kagungan putra kang banget nengsemake. Luwih saka iku, satemene karaharyon ora amung kadarbai Ibu Maria wae, ananging kaalami sapa wae kang midhangetake sarta mituhu sabda dalem Gusti. Ing prakara iki, Ibu Kenya Dewi Maria parayoga dadi tulodo. Dadi kanthi sabda dalem iki, Gusti Yesus kersa njembarake wewengkon wong-wong kalebu rahayu, yaiku wong-wong kang mirengake lan ngestokake dawuh dalem Gusti. Para tresna PLM kinasih, apa donga-donga sembah bekti kita amung kandhek ing tutuk? Saengga senadyan mangatus-atus kaping kaucapake ya ora nggawa uwawan apa-apa. Apa wulan rosario uga nyadarake awake dhewe kabeh kanggo padha nulodo Ibu Kenya Maria. Ibu Kenya Dewi Maria manggih rahayu marga mirengake lan ngestokake sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk kunjingan dalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Rama kawula ing swarga
Kawula mujuk sembah nuwun awit Ibu Kenyodaya Maria ingkang nuladahaken pamidhanget sabda sarta tiyang ingkang tuwuh ngayati sabda. Mugi kawula saged ngempil karahayanipun awit woing panulodo dumateng panjenenganipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.